warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kita saking kelompok setunggal badhe berkenalan. Perkenalkan nami kula Yovia Samsunu Bagaswara. Perkenalkan nami kula Muhammad Fadil Nur Rahmat. Perkenalkan nami kula Ilham Faraida. Perkenalkan nami kula Muhammad Alfa Andra Jaka Putra. Perkenalkan nami kula Kanji Rekan dan Jaksa. Perkenalkan nami kula Muhammad Fikur Rahman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suka pepanggihan kali kula lan sakonco saking kelompok setunggal kelas 8B UPT SMP Negeri Tuban. Wonten kalungan menika keparing kula lan sakonco badhe nyuwun pirsa babagan tradisi sedekah bumi. Kita sampun pepanggihan kalian Bapak Yoyo Eko Budianto, warga Gedongombo saperlu badhe wawan rembag bab tradisi sedekah bumi. Insyaallah Pak, menapa ingkang dipunwastani kalian tradisi sedekah bumi menika? Sedekah bumi menika tradisi ingkang sangat manahipun tegesipun sedekah bumi menika minangka raos syukure warga desa utawi warga kampung dumateng kawontenan salah setunggalipun daerah umpamipun wonten ing sumur, wontenipun makam, dados raos wujud syukuripun tiyang ingkang wonten sak lingkungan menika dadose dipun mujudaken kaliyan sedekah. Insyaallah Pak, sinten ingkang ninggakake tradisi sedekah bumi menika? Nggih, ingkang nindakake sedekah bumi menika setunggal nggih pamong raja utawi kepala desa, utawi perangkat desa, kaliyan sedaya tokoh-tokoh masyarakat, kaliyan sedaya warga desa. Menapa piyambakipun iku remen sangat kawontenanipun seluruhipun daerah, seluruhipun wilayah, sehingga wontenipun sumur, wontenipun makamipun wonten wonten asal usule ingkang bapak alas. Meskipun dados raos syukuripun warga desa, sedaya warga desa sak pimpinanipun, pamong-pamongipun menika ingkang nindakaken tradisi sedekah bumi utawi ingkang disebut nyadran utawi kadang-kadang diwastani kaliyan Ewa tetepudi tradisi sedekah bumi dipun nindakaken. tradisi sedekah bumi menika ditindakaken kados setunggal saged dhateng pesarean utawi makam. Amargi menapa dhateng makam niku satunggaling makam niku minangka sesepuh sing riyen niku sing babat alas desa niku. Terusipun ten niku didamel syukuran pengeti dipun resiki, dipun bersih desa, terus kalangan ibu-ibu ngoten niku sing masak-masak terus ten niku diparingi donga dhateng mriku. Minangka napa umpami mboten wonten tiyang sepuh ingkang babat alas dhateng desa niku nggih mboten wonten. Ingkang nomor kalih saged dhateng sumur. Menapa sumur iku sumber kehidupan, sumber panguripan. Nek umpami tiyang riyen niku mboten wonten sumur niku, nggih daerah desa niku mboten saged umpah-umpah, mboten saged masak, mboten saged unjuk sak miturute. Nomor 3 ugi saged dhateng lepen utawi sumber mata air. Iki saged pramila setahun sepisan yang warga desa mriku sanesih desane niku pamong, pagayan dene niku utawi kepala desa. Niku resik-resik terus warga desane dikempalake resik bareng-bareng. Terus ibu-ibu sing masak-masak saking griya saking dalem dipun beto dhateng mriku, terus mriku dislamethi sareng-sareng, dibajaki sareng-sareng. Niku minangka raos syukuripun wontenipun kahanan kados makaten. Wontenipun sumur, wontenipun sumber air, wontenipun pesarean ingkang wujudipun minangka napa niku babat alas. Terus nggih boten wonten salahipun bilih setahun sepisan dipun wontenaken sedekah bumi minangka sedekah, minangka wujud sedekah sedekahe napa niku warga desa sampun wonten panggenan ingkang saged maringi panguripan kagem. Ewa tetepudi tradisi sedekah bumi dipun nindakaken. Tradisi sedekah bumi menika ditindakaken kados setunggal saged dhateng pesarean utawi makam. Amargi menapa dhateng makam
alas desa niku. Terusipun ten niku didamel syukuran pengeti dipun resiki, dipun bersih desa, terus kalangan ibu-ibu ngoten niku sing masak-masak terus ten niku ditaringi donga dhateng niku. Minangka napa umpami mboten wonten tiyang sepuh ingkang babat alas dhateng desa niku nggih mboten wonten. Ingkang nomor kalih saged dhateng sumur. Minangka sumur niku sumber kehidupan, sumber panguripan. Nek umpami tiyang riyen niku mboten wonten sumur niku, nggih daerah desa niku mboten saged umpah-umpah, mboten saged masak, mboten saged unjuk sak piturute. Nomor 3 ugi saged dhateng lepen utawi sumber mata air. Iki saged pramila setahun sepisan tiyang warga desa niku sanget-sanget biasanya niku pamong, pagarian dene niku utawi kepala desa. Niku bersih-bersih terus warga desa niku dikempalake prosesi bareng-bareng. Terus ibu-ibu sing masak-masak saking griya saking dalem dipun beto dhateng mriku, terus mriku dislamethi sareng-sareng, dipajaki sareng-sareng. Niku minangka raos syukuripun wontenipun kahanan kados makaten. Wontenipun sumur, wontenipun sumber air, wontenipun pesarian ingkang wujudipun minangka napa niku babat alas ta. Terus nggih boten wonten salahipun bilih setahun sepisan dipun wontenaken sedekah bumi minangka sedekah, minangka wujud sedekah sedekahe napa niku warga desa sampun wonten panggenan ingkang saged maringi panguripan kagem. Pak, kados pundi tata urutan tradisi sedekah bumi menika? Ingkang dhateng daerah menika, daerah Atas Angin, napa menika tata urutan tradisinipun amargi ritualipun dinten Kamis Legi nggih. Terusipun minggu nika warga desa sampun sengkuyung bersih-bersih. Bersih-bersih sedaya banjur Selasa malam Selasa niku sampun napa niku pasang ubi rampe, tegesipun pasang peralatan-peralatan, perlengkapan-perlengkapan ingkang dipun betahaken kados janur kuning, kados woh-wohan, kados ron pisang, kados napa nika KTP ngoten nika nggih sampun mulai dewasa. Awit Selasa malam Rebo sampun mulai wonten acara tafsir Quran, maosan Al-Qur'an ingkang dipun diadiaken kagem tiyang-tiyang ingkang sampun kapundhut wonten ing sekitar papan menika. Lajeng Rebo menika dipun tindakaken malih. Rebo sonten jam 1 ngoten niku sampun sami wonten ingkang maos suratul Fatihah ingkang badhe dipun ugi dihadiahaken kagem leluhur ingkang sampun sari wonten ing alam baca wonten ing salebetipun pesarian menika. Dalunipun Rebo malam Kamis wonten acara malih tahlil akbar ingkang dipun wontenaken ugi salebetipun wonten pengajianipun. Terus tiyang saking pundi-pundi niku kathah ingkang mriki sengkuyung sareng-sareng ngempal sareng-sareng maos Yasin, maos tahlil lajeng badhe niku dilajengaken kaliyan pengajian. Benjing dinten Kamis niku merupakan sakral inggih menika ritualipun tegesipun wiwit enjing jam tabuh 7, tabuh 8, jam 7, jam 8 niku mulai ibu-ibu wonten nggih ugi ingkang saking bapak-bapak kathah ibu-ibu niku sampun saking griya saking dalem niku beto sekul nasi niku sampun wonten ubi rampenipun bumbu-bumbunipun wonten laukipun pun ingkang dipun beto dhateng sak lingkunganipun celaipun makam nika dipun pendeti napa niku sekul-sekul niku disedekahaken sebagian sedekahaken kalian napa nika supados mangke saged dipun pinter-pinteraken kangge napa niku pamong-pamong desa utawi napa tokoh-tokoh masyarakat tokoh-tokoh niku saking sepuh-sepuh saking niku wonten lah betul niku siange niku sami nunggu-nunggu sarengan malih dados tas ndonga malih nunggu sareng-sareng terus betul niku siang jam 1 dilanjutaken kalian wonten lilipur niku hiburan ini berupa napa hiburan niku arepine napa pagelaran wayang kulit mulai
tabuh setunggal jam 1 ngantos tabuh gangsal jam 5 sore iku berarti betul rem niku istirahat ngantos jam 8 mungkin ritual malih napa niku dipun lajengaken kalian napa niku libur malih wayah kulit segalu natas dengan cukup semalam suntuk tabuh pinten jam pinten tabuh 9 ngantos badhe mancing subuh niku tegese kangge napa to kangge tiyang sepuh dek niku sak badanipun resik-resik badanipun sedekah kesel niku hiburan terus boten wonten salahe bilih niku damel wayang kulit supados napa wayang kulit itu tetep lestari apa niku wayang kulit wayang tegese wajib sedaya ringgit dan dadi kalau menapa gambarane tiyang urip Nyuwun sewu Pak, kados pundi mangke panjenengan babagan kawontenan tradisi sedekah bumi menika ing jaman semakin kawontenan pemanggi kula kawontenan tradisi sedekah bumi menika kalihan jaman-jaman siang-siang niku sampun wonten owahan kok meskipun kathah perubahan meskipun umpamipun siang niku kan nek damel terop niku mulai ngangge mring ya lho karo masa-masa plek terusipun boten ngangge napa niku mring lah ajeng apa malih mangke ugi sedekah bumi niku napa kirang dipun sengkuyung kalih generasi muda generasi enom-enoman amargi menapa saniki niku sampun jamane jaman canggih terus niku kathah ugi tradisi niku ingkang kirang dipun lestarenaken nah pituture napa niku namine niku amanahe saking sedekah bumi menika kathah tunggal rasa syukur nggih rasa syukur wonten panggenan wonten toya wonten sapiturute nomor kalih saged memersatukan gitu yang berikut karo kumpul bareng-bareng makan bareng rukun silaturahmi lho kados makaten nomor 3 saged melestarikan budaya yang amargi budaya sing wonten tradisi ingkang wonten iku nek boten dipun lestarikan boten dipun lestarikan kaliyan generasi muda ini bisa punah saged mangkat terus cekap semanten pitakenan saking Pito pangapunten menawi wonten kepating atur matur nuwun awit wekdal saha wangsulan panjenengan nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.